Wes suwi agarane setahun ya, Bari. Ya ora ndak obat endapan ke Lelas kan? Iya. Lelas kan? Oke, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita mau turun gunung. Dari Batu Biang, dari Batu Biang, Bos. Dari Batu Biang. Jatuh ketika main telo, Basung, Bos. Ini kita longgar ini. Ya, mantap melonggar banyak. Caranya bagus asal. Maaf enak. Barci kulit. Motor segini mana kan longgar. Belum lah. Lagi aku rada kesoran, bingung. Kita ramdan kok bos ngono. Tujuan. Bukan ngomong gitu. Ya pokoknya pasti kowe anu, kejugal. Aku delok belakang kowe kejugal. Awalane anu duit ngadu itu. Ya, jalan tunda. Soalnya jika tajak rumput terbulet tak bos. Rumput aku terbulet. Jika aku bulet jangan sampai gelap. Oh no. Jadi di kangnya munjung bos, munjung. Apa munjung ya barang air tenan kabeh. Alah munjung. Aku munjung nang duren kok. Tapi te padahal nang duren. Aku iso karo mama wong duren kabeh. Ya, nah, wong nggak tahu metu wong terus iya wong serak metu. Wong serak metu ya ngono kuwi. Aku sampe tak ngomong-ngomong. Aku ya duren. Lah ya apa? Kayak omake gundul tengah kae. Wong munjung iki ngene sapa? Meturan kok pasar aku ya apal to mete kok aku. Piti bar blok ngene. Mbah tu ya apa to? Oh, alah, blok Iki itu. dan kita blok itu. Blok itu blok Harto. Ya to Eko Surate. ya pasani kuwi. Mene Umar. Ya yo kuwi iki kabeh. Ah. Meturan tak gegem kok. Kakak nek nggo mati sak duwen. Napa saja aku karo dikame antara telo. Soale wis suwi ya, gak ada tertarik. Arep-arep. Ya nek diarep-arep ora soalnya iki musimnya kan kok nek dilungkas hujan kan gak garing to, gak iso garing bos gak plepi. Ya diarep nang plete. Patakmu. Presto. Presto iki kayak kempuna cok. Kok iso telo di presto. Ya sama apa telo atas opo piye? Cok telo. Apa akeh? Apa dia? Oke bos, jadi kita melewati jalur Gaza. Jalur Gaza kita ambil yang lebih dekat bos. Jalur yang lebih dekat tapi jalannya ya di Makadam. Enak halus. Neng boyok karo senam boyok. Olahraga. Sampai kali. Gila. Tek bro. Ya saiki Pak. Tempat kecelakaan. Nek ya nek tau banyu. Nek banyu ya nek iwake. Eneng. Bener abanmu. Mantarmu itu aja ringkeh. Lihat biasa. Ya apa? Jalur Kendi. Jalur Kendi. Kendi anu kah? Yeset kah? Tak nanti Yeset paling kemelinti modelmu. Yo motor ke awet ke omahku ya teko omahmu punya gak ban ngarep gak
Assalamualaikum Mbah. Jalan Notapuro Bos. Oke. Loh, kok nanti lomba sum. Kuwe wis Piye? akeh minggu, sakmono wis dadi akeh. Karena kita gawe nang sak, lha aku Sitok gak wae wis. gak iso gowo sepedane dhewe aku. Pak Ciki enen. Iya kan delok vlog-e main nganjuk. Lepas langsung upload wong. Wis upload. Iki to ngenteni iki. Lah kan muncul ya. Wae munjung. Iki gawe ya. Wis kene gak sadar. Lho, ketika kono pisan? Ora kene engko tak oncane sesuk wae. Oh, bocah ning kene? Heeh to. Oh iya iya. Wah, kuwatir dah. Sitok kowe wis dadi akeh iki. Ya aku nyek sampe kanggo teko langit entek kok. Iya lah, kok nek rongsa kan ben rada awet ngono. Karepmu. Heeh. Ngene wong ora iso nggawa kok. Saiki ndak mangan. Ya ngusuk to. Ya kan. Jalan set to, Mbak. Ndak Lah kok mangan. apa kok mulai? Kuku ngene. Lho. Iso. Paling perjalanan San. Iya. Karena suwi denane pesen pas aku ning kene kesana 2 minggu ya, Mas. Aneh no. Ya 2 mingguan. Serong mingguan no. Aku ngresiki nggon gedang sampe patang nyangan. Tapi subur gedang aku suwi kan ndak Lah subur iki tahun lebari ono wi enak nek seminggu le lebari ono wi ana to weles tenan ti juwek lho ngono dikeki kedungang-kedungang nangger wit. Wis ngendut loro. Oh iya, Nduk. Heeh. Sing mati yo enek pirang wit ngono. Mati ya gak apa-apa. Nek mati sulami nek rendeng ae. Kan sampeyan enak sulami. Anake kan wis enak. Nang anake akeh. Aku kena ngurukno soalnya kayak Mati. Heeh. sing kula jejek akeh lho hani kece. Wis wis dibongkar mbak dari ono. Ya kan Hati lari eneh, hati ke eneh karo sisi. dikene nih. Mesti dibuang karo wasit Ya kan wis enak. Heeh, mbak Bati. Cek ana rong larian jere. Aku delok vlog jadi arep wong ning Solo Tundo. Iya, arep nginep ning kono. Pirang dino? Ya engko bengi tak sesuk wis mulai terus engko acarane sumpene arep ning ndi kon lho. Oh ning Jogja. Heeh, lanjut pokoke wis sesuk wi mulai wi terus ning iku terus Sukawani gak iso Sukawan tanggapan. Iya. Kan tanggal 26 kan tanggapan. Boleh batur sapa? Apa? Nek ganti batur ya gak. Ya tembe. Nek tempe neng karo Ropi. Ya Ropi ya tanggapan, no. Heeh. Nek karo tempe yo gak pas wong sing tukang upload ngene PI. Karena suwi aku denane iki lah denane rong betot iki kan wis tak anu ki gara saiki tak potong wisan. Walenggen golek Sing- ngeceki. Gara lah gara ruk-ruk. Mm-mm. Lah kok nek yo nek nggo sak anune yo anu Mbak Sum. Nek digowo nek Digowo? Heeh. Heeh. Sini saiki ya. Sini saya lho Minggu terus. wis akeh minggu. Minggu tak pepe ning ngisor ngono. Masa terus jera terus dikon gaplek. Ala dipangi kan delok wilit kabeh ta. Ning kono gak enek wong gaplek ngono. Ya enak tapi anu. Oga. Oga angger wong. Oke, menak didel-del lho. Heeh. Engko Larang paling masih kita lho. Rolas. Lah iya termasuk larang di sini matus. Gabah sing larang. Ning kene 7-8. Gabah, Mbah. Heeh. Ning sawah lagi dipanen itu langsung 7-8. Bisa. Jagung ning kene berapa? Nek jagung iki aku suwi gak adol ndek ben medun des ke tembakin ke 5,5. Oh. Terus kae terus kung panennya gak eruh kok. Nang lor 6.000 ae to, jagung. Medun des ae Nek dundos piro? Padha 6.000 ya. 5,5 kok. Kene ndek. Karena 6.000. Lah tapi apa wis ranti jagung? Ora ning jagung. Kan delok proyek lho Kak. Proyek apa? Masih proyek apa? Kapal lah. Ki piye lan gawe kopi setak loro? Loro apa siji ya? Siji aja inan. Engko tak gawe dhewe apa-apa. Lho, iwake bisa to? Lha kok ada kene? Bae ke susu. Nah, iki kan iki rencana kasih iki kan drum to. Olah ngisor iki anu, dream. Iki drum lagi nek ngisor gak drum ya ora anu to. Lah apa iki ngambang? Walah iki abot iki. Ya nemen to. Lagi sampean tinggal apa iki? Apa nih? Kapal iki. Jadi ki operasi to. Oh, cak rombongan kae. Jadi ki operasi kene waduk. Keliling. Iki sate.
Kolame. Damani wak to paling. Iki wak ejek ora to? Wah, itu apa toh? Ini udah apa? Ini bos, iki aku. Kok ini juga banyak iki. Kalau kalian kayak ngasih minyak. Iki gotong iki nek mau kayak ra iso. Iki kesempatan. Iki kok nek dilungkas gak iso to. Ke sapa? Nek gotong rono lho. Kok iso? Lah kok nek lah nek rono lho metu ndi? Rono to. Dira sedeng oblok. Sedeng. Iki rono ki ra sedeng. Kok iso? Ini gotong rono. Ya tinggal agak terak. Iki truk yang gawane miring lho. Ya. Truk diiringno. Ya ampun. Kira meter semua. Kapale masa ngene iki tok. Ya kan tidak ada jadi. Jadi operasi yo, cuman gak ada disele. Ngok. Cek penasaran iki engko sampean piye dadine to. Heeh. Suwi engko cek ngene rono wis kata iki kabur lho iki. Foto. Ki ora rane wong 12. Aku mubeng krokone biyu tak semut iki kan. Kroko sing ndi to? Adi warung. Mburi warung kali. Ya sore men. Ana udah nane basung kan ngewe ana tewa to. Siapa enggak? Oh, dia nane pas aku ning kene ki lho. Oh. Terus kene to ngene telo lha ngumpung ana. Digaplek, lho iki kan dhewe. Ya. Allah, gegekno enak iki. Kayaknya piye to wong. Lah iya, terang kan gak entu telo, biasane Sebenarnya tak cerita lagi. sing ndi? Bahannya gitu. Ikane arang-arang lho, maksudnya kan ada telo payung baru nathan. Yo, tapi kadang 200 ya apik telo. Wes suwi agarane setahun ya bari. Ya ora ndak obat endapan ke telas kae. Iya. Telas kan. Juga yo. Pas bari ning warung aku ning kene. Melok ngelas kalau. Yo ora to. Yo langge. Pokoknya ya udah tak Ya pesen. memang jago kalau. Tak pesen di telo lho, jomblo gawakne telo ya aku. Arep tak gaplek. Kan nggih entek ya, Nduk. Kok nggak dijono kae. Wis suwi ya wis mutak. Iya tapi rang Telo setahun pisan lho telo. tahun pisan tapi kayak meh kanggo ulang tahun. Enteke lah nggih ndek bodo. Di bodo Ya jempin. kadang nyarang kadang rapas opo. Ndek bodo enteke. Oh. Anake Mbah Kadiri mulai ke Jakarta terus tak kekno. Biyen Ngegakno wonge pengen sego tiwul. biyen angger apa wi? Angger berdrope ya langsung sego gaplek. Sekarang grup yo. Sekarang grup ya wis. Sekarang gue pak ra masakne. Jarang. Ngono bos tinggal udan, maghriban kok udan. Kendeng. Magrib kok. Maghrib. Kok ngawur ya. Maghrib ya. Yo wis. Sebenarnya tak kene. Iki saulawa. Nonton. Lanjut video berikutnya. Pasoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.